kita iki grogi. Grogi apa? Nanging kabeh padha ra ngerteni. Lungamu ning ngendi? Men kae suara apa? Nadamu elek. Suara kaya iki lho, suara. Ayang-ayang. Ayo ayang-ayang. Oke. Coba. Ini suaranya bagus gak kaya awak? Masalah kowe delok. Oh, lah iki lho masalah suaramu. Masalah apa? Amit-amit jabang bayi. Lah kuwi suarane entek, lah kuwi ngenane nek sawune durun. Aku taruni lho. Masa kuwi termasuk brankas? Iya bener kan. Coba iki lho kayak iki lho.